Diajeng wong sing tak tresnani. Pripun Kajang Mas? Sing anggawe sinrote atiku mung sliramu Diajeng. Napa nggih estu Kang? Iya. Ananging Rina pantaraning dalu. Iya. Estu sing wonten jroning manah kula namung panjenengan. semono uga aku Diajeng sing dadi gegondelaning atiku. Kepranan jroning ati. Semono uga aku Diajeng. Apa? Ana ngendi nalikane ana samubarake sabrang kono ya nduk Diajeng. Apa? Semono uga aku Diajeng. Apa? Mbok menawa sliramu kegodho sampe ya Diajeng. Iya. Semono uga aku Diajeng ayu. Piye? Aja mbok semono uga ning atiku mung gondelaning atiku Cahayu. Ora saka bagian. Apa? Janjiku setia mring sliramu do Cahayu. Ya. Apa do Cahayu? Semono uga aku Cahayu. Iya. Ora ana wanita priya ana atebaku Cahayu. Yo Cahayu. Piye? Apa Diajeng? Apa? Mas, Namung panjenengan sing dados gantilaning ati Kang Mas. aja nggaito ndo Cahayu. Senadyan to aku adoh saka netramu, ananging tresnaku tulus ning sliramu Diajeng. Kula namung nyuwun panjenengan setya namung dhateng kula. Semono uga aku ndo Cahayu. Ora bakal iso kegodho mring wanita liya Diajeng. Kepranan jroning atiku nalikane sepisan ketemu. Dasar priya kang Iya ndo Cahayu. wicaksana lan legaing karya. Kepranan solah bawamu nyoto lantir wasise wisara. Ayo do Cahayu. Wiraga sarata wirama dasar dika priya kang sulistya. Ning batin tuwa rasa tresna kang saya ngrembaka. Rinaga lawan wengi sliramu tak ati-ati wong ayu kang tak impi-impi. Saka serate netramu Ngono Cahayu. gatan Ya, apa? sajroning batinku raluput pangraitanmu ana tresna sajroning atiku.
tenan jroning atiku Ndo Jayu.